Wala khairu lan ora ana kebagusan iku maujud fi ilmin ing dalam ilmu. La wara'a kang ora ana wirai iku maujud ane subhati sang perkara subhat wal mukharamati lan perkara haram. Fihi ing dalam ilmu. Ma'al ilmi sedaya sartane ilmu. Kala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Man utai sapane wong iku itako wedi sapa man asubuhat ing barang subhat. Faqad istabro'a monggo temen-temen wis lebaran sapa man. Wis bebasno sapa man akli dini maring agamane man. Wa irdihi lan kaprawirane man, harga dirine man. Wa man utai sapane wong iku wako atumiba sapa man fi subuhat ing dalem barang subhat. Waqa'a mongko tumeka sapa man fil haram ing dalem barang. Nah ora ana kebagusan nanggone ilmu sing ora ning wiraine. Wong nyekel ilmu kedunungan ilmu dadak ora wirai iku ora ning kaapiane babar pisan. Dadi kiai ngalim ahli ilmu dadak ora wirai niku belas ora ning kaapiane. Malah kok dadi fasik. Fasike luwih cepet. Ya. Masyaallah, zaman sakniki godhone masyaallah ya. Apa nek wong alim sing duwe pengaruh niku luar biasa. Cobane niku. Ya. Nah, apa nek supaya pilihan-pilihan ngoten niku. Mulane sampai Kanjeng Nabi niku dawuh. Ya. Gusti Allah niku ora isin nyeksa wong alim sing fasik. Nyeksa wong sugih sing nyolong. Mergo apa? Sing nyebabna rugine rakyat, susahe rakyat, iku mergo timbule sangka wong alim sing fasik karo wong sugih sing nyolong. Engkone kerjasama. Cara tingkat desa sing durgakno wong sak desa, tingkat kabupaten sing durgakno wong sak kabupaten, tingkat provinsi sing durgakno wong sak provinsi, tingkat nasional presiden sing durgakno wong sak negara. Niku gara-gara napa? Nalikane wis eneng wong alim sing curang fasik, nalikane eneng wong sugih sing gelem nyolong dengan kekayaan. Sing mari saiki yo mumet ae koyo entote maling ya. Kabeh ngono kok iso nyalokno nek ora duwe dhuwit ya mok tiwas dadi kembangan tok. Lah kula ndelok kisi tuwahe kados ngoten niku menisan kula jeguri tapi kula mboten kepencut kalih bandane. Kula menisan nyalek. Karena aku duwe harga diri. Aku mau kon ngemis-ngemis njaluk dhuwit sangune teko caleg tapi aku justru nyalek dhewe. Menisan. Tak tantang. Karuan nek aku nyalek nggih. Dene rakyat kok ora milih aku mergo aku ora duwe salahe dhewe. Lho kon ngono. Sing penting aku wis nggugurno kewajibanku fardu kifayah belani rakyat. Wong senajan aku ora duwe jabatan DPR dah, aku tetap belani rakyat. Saya tetap lebih condong membela kepentingan masyarakat kecil, ngoten lho. Lho nyalek timbangane kok aku atong-atong. Lho kenane lho nyalek timbangane kok aku atong-atong. Lho kenane pas calon-calon bupati jane wis ana sing muwara nggo KTP sak pirang-pirang. Kon calon independen lha iya. Tak angen-angen. Iki musahe kadung gajah. Iki ra urung umpama aku lolos. Sampe wong ngene KPU sing kok ngene Bawaslu bareng ya ngebel, "Siap Pak ya." Iya, aku ki kok iso nyalon bupati. Tapi mau dadi kembangan tok, kenane segar nyalek dadi kembangan tok, terus dadi guyon isin-isin wong aku. Soale iso nyalon, fotoku nyebar nyalon dadi calon bupati tapi ora iso nyangoni percuma orang ora kepilih neh. Wong rakyate wis tak sugoi fotoku sampe Bojonegoro Tuban aku. Nah, ya wis. Ora usah. Soale iki nek tak hitung isone menang iki butuhne dhuwit 50 miliar. Tak sing moro nggon kula kena. Mergo apa? Wong sitok digawe 100.000, ping wong 500.000 iku 50 miliar. Isone menang 12 swara 500.000 minimal 400.000.
Nek cara 400.000, suara 400.000 dituku 100.000. Iku berarti 40 miliar, ejek kelere 10 miliar, tek 50 miliar. Iso dadi bupati, entek yo sekitar sakmono kuwi 50 miliar. Nek wis dadi yo mbah piye nek budine nek balikno duwike wong kuwi yo dudu duwike dhewe. Nek eneng sing sokongan, eneng sing wis gak karo-karoan, eneng sing buan, eneng sing mangkane nek wis urusan demokrasi bohongan. Sakniki ini sing jelas terjadi ini betul demokrasi, tapi oligarki. Demokrasi bohongan. Jere dipilih tapi dipilih bohongan. Niki sing menang oligarki, sing duwe bandar, sing menang niku bandar. Betul nggih? Lah kok eneng wong alim kok melok terlibat ngoten niku masuk di situ gitu. Terus menyebabkan orang salah pilih calon yang salah. Mergo dhek ora wirai, perkara dhuwit. Wong iku ora ning kaapiane blas, gak ning kaapiane. Bahkan Gusti Allah iku ora isin nyiksa, ora isin. Gusti Allah nyiksa ngono ora isin. Mulane ora kena sembrono. Lho masuk kiai wong alim iku setane ya luwih pinter kok. Nek ora hati-hati itu kok atine dhewe gak karo-karuan. Gak karo-karuan. Semoga soal duit ngono wis. Lho padahal nek diangen-angen duit kebutuhan lo pira ngono. Wong cara sedina ngono cara tak ukur lah aku nangger sedina iki nek rokok rokok sing ireng kuwi regane 20.000 sampai mangan canune. Sedina iku 50.000 wis. Paling akeh 100.000 wis cukup, berarti kan cara sak wulan 3 juta kan wis cukup to. Iya to. Lha kok nuku duit miliaran tunggu apa mati ya. Ya itu nek kaya kanggo angga-anggaan misalnya kanggo supaya wong Islam ora apa-apa. Supaya iso bantu wong, tapi yo nganggo cara sing bener. Wong rezeki bondo donya iku dijike nganggo cara sing bener, ya sakmono kuwi jatam. Mau jike nganggo cara salah ya sakmono kuwi jatam. Ya ngono. Mau jike cara bener dihisab. Mau jike cara salah langsung dadi siksa. Lah nek kowe temambuh ora mok cike ya tetep oleh sakmono kuwi dadi min khaisul layah tasib rasa dihisab. Mulane kula kadang-kadang seneng temambuh, mono-mono teko dhewe. Oh iya mbah tapi tetep tak seleksi carane ngoten mawon. Mboten kok kula sing suci mboten. Memang kita harus seperti itu. Lah nek kula angen-angen ngeten iki kadang-kadang nek pun rumangsa umur ku mundak tuwek, iki sing kula dongakno anak. Sing kula dongakno anak muga-muga anak ini iso selamat oleh ngadepi kehidupan ini, diparingi gemah ripah uripe, diparingi gampang nyambut gawene, gampang oleh duit supaya ora delap lho teman-teman. Supaya anak iki ora delap. Lho saya lebih membanggakan bocah nom-nom sing pinter mergawe. Cah sales-sales sing pinter mergawe iso sugih atau hasil nyambut gawene itu lebih dibanggakan timbangane sing isone sugih teko meres keringete rakyat. Itu lebih dibanggakan anak muda yang pintar bekerja. Karena apa? Wong iku nek kapan dawuh Kanjeng Nabi, wong iku nek kapan iso ngreksa awake saka subhat. Wong iku wis iso bebasno agamane, wis iso bebasno harga dirine saka terjerumus nang ngene keharaman. Lah kok enek wong sing terjerumus nang ngene barang subhat, wis mesti kena dijitno, wong iku bakal terjerumus nang ngene karo. Mulane ngeten iki kadang-kadang kula juara wae calon sing aku milih calon sing kira-kira ora dadi. Lah aku sing sering malah dukung calon sing kira-kira ora dadi. Mergo apa? Supaya aku ora terjerumus nang ngene ngoten niku ngoten lho. Lho kadang-kadang kanca-kanca ya bingung ngrasakno lho ku pancane kula piye ngono. Iya. Lho kok iya supaya aku ora mudahanah. Aku seneng ngono ngoten lho.